Ngaturake panuwun ugi ngaturaken panuwun kangge Bapak PJ Kepala Desa Bumi Agung Bapak Trim Subagyo lan sedaya perangkatipun kanca-kanca batir perangkat sekecamatan Rawakelek Bapak Kepala Desa sekecamatan Rawakelek para Kopincam Bapak Camat Bapak Koramil Bapak Kapolsek nggih ngaturaken sugeng dalu kaya Jayawana nggih belajar ora ketang suarane esek suara Bapak sing jenenge iki kanggo belajar utawane kanggo esuk pengalaman maning-maning yo mau jenenge panitia ya digawe bareng-bareng aja makan dewek yo kanggo belajar apa dewek iya nggak belajar apa dewek yang atasnya dewek nang pertama aku ya terjun nang dunia desa lah nggih kasarane dadi ngerti oh caranya jadi panitia kayak gini oh caranya gawe surat undangan kayak gini bengi kelolen golek surat apa yo jane kelingan harus gawe dari nyetak ning ya kowe balik maning menungsa sing dipikir pirang-pirang gari ngedum tek bae kelalen ya ora apa-apa aku nunggu kaca pengilun tahun ngarep wong dadi panitia maning dadi wis paham iya pancen